warisan sing pamali, warisan sing nenek moyang, suku moromang, suku morabe bakal hilang, suku morabe bakal sirna, lestarikan kebudayaan. Bapak panitia pesta lawo, yang ketua orkester keding, serta sekretaris bojang, sekretaris bojang dekang ditembangi, serta bendahara jaro keding, aja lali selawangan nasi. Sekretaris bujangan minangkanin sing ditembangi kang bujang, sarangan kang ajar suwinta keding, minangkanin bendahara sarangan kang tuwar orkestar keding, sing dicalok kajalali selawase, kajalali selawase. Ketua roke senger minang kanek hormati, sarang kang bujang kang bujang, sarang kang ajaro cuinte keding kang bayari, emane wong sedulura coba kala tegas selawas senger. Sarang ibrian jaya kang hormati, mamerian jaya sarang ibu para semek keping minang kan ibu panitia, sarang mamai sagita yang keding, mamai sagita aja lopi gaweng lamon, sarang mamai cusnya keding wong tua dewek sing cunti beden, emana saya salah banget sing. Kantun bos redo naik ke dia bos redo, minangkane sedulur dewek sing dua Jepang, bos redo sedulur dewek sing dua Jepang sing emang saya nok di kami lamun, nok nalang kenjelek kedi kang hormati, minang kasih anane kong kong dengu. Kepulang manok padore mentrok kini met ke bing-bing yang orang isini ngendiri ibu yang jaya sarang mamer yang jaya ibu terasa ngamirang kaleng ibu panitia dewe mamai sakita yang keding kang hormati aja lokti kaweng ngamong Bapak panitia pesta lawang, Bapak ketua orkester, sarang sekretaris kang bujang dewe, sarang bendahara jaro disuwin toe keding, kera lali mas lawang se, najan dilali lali kenang gerenggelingan, dilali bor. Bebe salah ngani
Bapak ketua pesta laut dewek kang iman saya serang ketumap proga serang keding serang kang abocel kang jarong kang swinto bedang kena bendara ngajam bila dina libi bisa lani bila nipor kelingi pun subing menang tangan bos bos sebelanak singa dukur lor dengi mengi dan sama subing bos bos sebelanak sedulur singa dukur lor matur kesulut kecilari suasi sarang ibu panitia ibu paru sengat dewe emana sayang mama isa kita sarang kang suwet nongek ngebin minang kena bendara dewene bos repong singa bejeng panggang roka cendek nengap tembuan tegesakalan tegesakalan omong kating sarang nok nanang enjeng anak imayi yona grek singa nani gongtong dan kerewang pelate singa bentu lete ora bakaleling mimit karo naik keding mamae saleng mamae sengale kan hormati e mana saya mas lawas singa mimit karo mama isane sing duwe KM 99 dewe ora bakalani selawase ora lali sakumure tunggak jati tunggak jati ning apa sareangan nyandang asu padha apa ketengar mangsa burung asem no mantra tanggung memetari lamanya janokannya padi torote mama isane sing duwe kangen 99 acalok ngamong kentunakan sama sudine keting sedul derek pas pas beranak sing duku ulong sarang apa-apa panitia pesta laut keting kang bayar semin ketua no bisa keting masing hormati sarang kang bojala kang jarot sumandi kang jarot juritno sing nomor pati ketilang manuk padori mengen celoki mimi kebindu laporan sendiri ibu yang janya abana bengi pengen si ibu yang janya selalu kesan sarang mama Rian Jaya kini mimit karyona kang hormati mama sama ini singa dua KM 99 aja lo di gawe ngelamung pintung lepas ngepange aja gawe kagas bange abet mundur nyowo lagong